Allah ma'asobirin artine wong sabar ditek-tek kancane. Niki nggih, sinden sing pundi? Napa niku? Niku no. Baik Lah kuwi. Lho Bos, kuwi Bos. Mosok to? lho awakmu kok iso gawe-gawe wong ayune kaya ngene kok lho Kuwi jenenge Badrun asline jenenge. Masa Badrun kuwi tukang Kuwi wedok ngempet tekeki ya kuwi le. apa iya to Enek tekeki. ora percaya aku Ora Pak percaya jalan. Kene munggah cepatan cepatan. Cepatan kene. Kene sayu. Kene munggah bianteng kempos. yuk selanjutnya kita akan panggilkan salah satu bintang tamu artis kondang dari Jawa Timur cok Siapa kuwi? iki lho bocahe Badrun kepecak telek kuwi mbok yo dilapis sik. Kok iso mlakune. Iki macange menika jenengan anu piyambak. Iki sing go wedine nek ora iki. Lho niki pol niki. Niki lho pun dikempit linu niku punan. Jenengan niku. Aku pertanyaanku enek wong lemu-lemu ngono kuwi wedok, vise wedok lemu-lemu pertanyaanku siji. Napa? Ukurane kathok karo Lah niki mboten damel niki damel anduk kok niki. Niki langsung Langsung lah niki nuwun sewu Mbak Yu. Niki jenengan aturi jenengan. nuwun sewu diajeng. Injih. Panasmu sinten Cahayu? Kula Manohara. Manohara. Injih. Kok ayune ora umum-umum. Lho. lah ngono. Wene ana sangu kuwi Lah iya, dalange. pite lho ngerti lanang wedoke dalang ora ngerti. Aku ki yo ngerti yo. Ngerti. Lah wis ngerti kok iso nyosor ae. Nyosor ae. Aku ora nyosor tinimbang aku dibatek wayangku ceklek. Iya. Lho tapi iki wedok lho Pak, suarane wedok. Lho jajal omong-omongan kowe. Panjenengan pripun lak nggih sae ta? Pangestunipun. Alhamdulillah. Alah, dek kaya ngene. Niki wau dugi mriki jam pinten Kula diajeng? wau dugi mriki jam sekawan sonten, Mas. Alah. Wedok ambune ya wangi kok. Takonono to? Gah. Loh. Lah awakmu kok iso ngono? Iki awakmu kudune lho Kowe apa membuktikan kuwi ra cukur cerok ngono ndek iki. wong yo halus lho Tanggapane bukti. nganjuk niki ra cukur bayu beset kabeh pipiku. Awakmu kok iso ngece karo sinden ayune kaya ngene kok mbok Bocah ki arep. rong asline masalah. Wong mau nemplek pipiku yo halus ngono. Ora ro nek niki nek toilet ngadeg kuwi yo Jare sapa? ora percaya. Awakmu apa tau ngerti? Lho karo aku sering. Lho sering berarti. Sering ketemu. Nul. Lho kok nul? Jenenge Jainul. Pripun to Kang Mas? Iki lho haluse kaya ngono kok. Ya wis ngene. Ngene lho Nduk Cahayu. Nggih. Iki ning pinggir sari Nduk Cahayu. Nggih. Paham apa mboten? Paham. Nggih, nuwun sewu. Nah, Aduh, apa ta? kena apa ya Mas iki Najis mau? pokok lato. Najis. Iki mau. Mbok apakne kuwi? Najis. Kok iso nganti bengok ngono mbok apakne? Mas. Lah awakmu iku dadi wong lanang kok iso kaya ngono lho. Karo sinden kok iso ngono. Kudune awakmu iku sing halus karo sinden. Dasmu lho kowe Mas. Kancane ra nyapo-nyapo kok Mas iki lho rumah saku lho. Kaya ayu dhewe kaya wedok dhewe. Lha iki lho. Loh, wah gajih tok le. Ngece. Lho, syukur rasakno. Ora. Piye? Kuli. Gak. Awakmu kuwi lho kudune. Iki tukang gawe batako ning. Lah wani ngadepi apa ora kuwi lho. Apa sing tak deni kowe lambemu lho. Aja lakmu ngono kuwi mangsamu apa aku ra wani karo awakmu. Kuwi lho asline lho Satria Baja Hitam. Awakmu kok diece kaya ngono kuwi kudune awakmu ora trimo. Ora apa-apa Mas, ora apa-apa. Heeh. Ora apa-apa. Ya terus. Lah wedok ki trani ya nggone salah Mas. Niki awakmu sia-sia karo wong wedok nanti. KTP-mu lho jenenge Jainul. KTP-ne jenenge. Awakmu kok yo isih panggah ngono ae. Heeh. Niki wong wedok nganti metu eluwe. Dosa awakmu tak dadi wong lanang. Belek
Masa dudu lho. Aku dikayane ngono to, Mas, dikayane ngono. Kok iso sia-sia karo wong wedok iki. Kok iso sia-sia karo aku? Mesti mbiyen awakmu tau seneng ditolak. Iya. Mulane awakmu kari kaya ngono kuwi. Nah, iki lho. Sing halus. Pak menungso, Pak, wong wedok. Mas, Ya ora. Ya anu ora. Mas, mike kegedean bas, aja banter-banter. Kegedean bas apa ya lambemu lanang kuwi iso kok. Kuwi suarane iki to mau. Aku wedok. Kene lho kene. Iki lho jeneng Kimochi. Kimochi piye to ki bocah iki kok rumah sakit. Ya urung diapa-apane barang ya wis. Iki lho ning minggir sari apal apa ora? Wis roh. Oh, Ya nul. iya, Pak. Lah wong tra ya tulisane samono gedine minggir sari lho. Lah iya kowe iki roh apa ora paham apa ora acarane minggir sari lurah jenenge Eko. Wis roh. Loh, bener kandamu, Pak? Mas Eko wimbian gendaanku. Mosok Apa doyan? Karo mendem. Wah, ora tahu Eko kok mendem. Ora tahu, Mas. Ya paham ora? Iki Paham. masyarakat minggir sari kowe ngaturne apa? Ngaturke sedaya. Diomongi sing genah. Ya put, ya. Sik to, Mas, alon-alon nek. Ngono padha lanange gelut e apa piye? Ya aja ngono. Jiwa primane metu terusan. Mangsaku. Alhamdulillah niki acaranipun apa, Kang Mas? Acaranipun. Acarane Melitur rangkaian pendopo, melitur pendopo. Oh, melitur pendopo. Acarane bersih desa. bersih desa, peresmian pendopo, ulang tahun Blitar karo hari jadi Bayangkara. hari Bayangkara. Lambe kok mencela-mencele. Mencla-mencla piye to? Acarane kuwi rangkaian niki. Lah jaremu melitur pendopo. Lah yo sing bener sing endi to? Dek mau awan melitur saiki Melitur. diresmekne. Diresmekke. Dadi Aku peresmian. seneng aku delok wong pelituran ngono kuwi seneng aku. Maksudnya Piye? Delok apa? Aku delok wong pelituran ngono anu Melitur. kuwi lho, pendopo kuwi seneng. Dadi nuwun sewu kalau ibuke ndelok nyawang awakmu. Poh, mosok lanang saestu niki jenenge Jainul, Bu. Manohara. Alah, Manohara apa? Manohara sumpah. Potonganmu lho jabrik ngene. Kowe kaya caplin. Manohara kuwi nak jeneng wedok nak wis dandan ngene iki. Lah nek awan Jainul. Iki lho kalau ngidul lor kabeh. Pawon ki asline kecilik. Lah nyapa? Ya kecilik. Lah kok iso cilik? Nganu bapak-bapak ning kono ta basa aku rene ngono. iya. Yo ayune ngono. Mosok. Tenan. Sinden Tapi sing kene ora iki iso dihapusi cah cilik-cilik, Mas. Lah iya piye? Lah iki lho kok mak iki lho kok. Batinku diasmu ya. Kaya ngene kok lho. Arep cah cilik Lho ku iso nesu. Wong ora oleh nesu nul. Man. Lho kok Rahman ta? Ra. Lah jenengmu sapa? Manohara. Lah ya tak celuk man ya padha ae to. Ya paling tidak diajeng lah. Lah, alah ya ora enek ora ajeng blas kok. Nduk Cahayu, menika teng minggir sari. Iya. Ora usah diwedok-wedok tak kekrek lambemu kowe malah. Ya terah yo ngene iki lho Pak suarane Pak. Iki lho Mas, wong lanang kok iso karo wong wedok kok iso kasar banget. Sia-sia ora nerimakno. Iya to, Mas. Iki wis dihalus-halusno karo awakmu kok iso awakmu pagah ora trimo ae. Ben Sampeyan iki lho, jenteme urung tau kena upase masalahe. Upas piye Wong wong kene? aku ki ula. Nah, ngecek we. Aku ki sinden lho kembali lagi ula apa piye Sinden. kena opase? Ula apa piye kok? Ula. Ya ngono kuwi senengane. Mbak kira aku ula. Lambemu lho. Sewodok. Iki po tau seneng awakmu terus mbok tolak to? Tak tolak, Mas. Oh, dadi ngono kuwi ceritane. Lah aku seneng biyen no wayu. Hmm. Bahasan aku ning toilet ki aku mlebu ning lanang lah kok dhek ngetutne aku. Loh, tak masalah lah kok gedhi wedhe aku. Ampun aku. Ngono wae ta, Mas. Ngono wae ta buka wati ta. Lah piye? Aku tau tanggapan ning lapangan to, Mas. Heeh. Ora ana toilet. Iya. Basa ngono, aku nek dandan wedok niki lak tak taleni pucuk tak beti nguri. Ya ora. Kuwi taline nganggo apa to? Tak taleni bendrat. Masa aku Lah aku bahasa ben kuyuh ki lali Mas, taline ra tak uculi kok dhek ning nguri ki kuyuhan Mas. Karek percaya apa ora? Urung tau kena upase masalahe kowe iki. aja ceprono. Nyanyi. Mbak ya sing ngalus to Mas, aja dikeret-keret ngono lak ya kandunganku ki engko lak ya nganu gogrok to Mas. Oh iya, ndek ngenane tas nglairne. Tenan lho. Wujude ireng gulu tok. Sik, Pak. Kok gulu tok to Mas? Apa? Ana rambute ning gulu. Dek, Kuwi desane piye ya? Anak kok model ngono kuwi. tenan. Terang anakku karo iki cacat kok. Masa yo
Dadi rambute Rambute ndase. Rambute ning gulu gendine. Rambut umume ning kok sik to. Aku tak Ora bayang. usah mikir. Kowe ora usah mbok pikir iki cah gendeng kok. Nyanyi ya, Nduk, nyanyi, Nduk. Iya, Mas. Nembang apa kowe njaluk pelok apa selendro? Pelok slendro Mas dadi siji. Iya, dikek ngepruk lambemu kok. Maksudnya ki lho nak pelok-pelok, nak slendro. Aku anu kenang-kenangan karo Pak Lurah, Mas. Oh, karo Mas e kok. Apa duwe lagu kenang-kenangan? Duwe lah makane anak sing renek rambute wingi lah karo anak Pak Eko to. Oh, Pak Eko mangke jenengan suwun mawon sing anak renek rambute iki mau. Nun sewu pelok napa selendro Nduk Cahayu? Mangga manut mawon. Oh, kula manut jenengan. Napa musik? Pamundutan, Pak? Kersane nembang riyen sing kedap. Pundutan nang Banyuwangen. Oh, ngoten. Napa? Anu napa? Anu ne sambel kemangi ya. Sambel kemangi. Oh, niku Banyuwangen to sambel. Biyen nyambele ning kono. Niki napa-napa saged tok Banyuwangi saged, Banyu Putih saged, niki Banyu Butek nggih saged. Kalih sing saking Sunda mengke wonten. Oh, ngoten. Oh, bajeng loncat nggih. Niki diaturi napa riyen selendro sik Nduk Cahayu. Nggih. Ben bawa sik jajal pengen Oh, bawa, Mas. Iya no. Bawa no lah karo awakmu Bawa. kudu bawa. Pamundutane Mas Eko menika bawa riyen. Oke. Oke. Sak pinten ayah enang? Ayah, Ayah. ayah enang. Kuwi tilasanku. Le biyen, iki Mas. mamahmu Aku sing lho. marai bajing loncat ya kuwi. Berarti sing kaos putih iki Nggih. anakmu. Iya Anakmu iki. Ora. Aku Duduk sing karo iki. Oh, duduk karo iki. Anak enang karo kan anak kucing ya Nduk ya. Iya. Anggora. Iya. Duar. Ya ampun urung Mas to. Sabar sik. Ngene wong ayu ki ya ngene iki. Ngono. Ayu ki alon-alon nembang. Ya ning tawang mawon. Iya. Berarti pelok. Lambemu diomongi aku selendro. Pak sing halus to, Pak. Apa to? Lho. Iki nek kadung metu lanang iki medeni. Iya. Grogoti aspal. Coba kaya ning ngono, Mas. Kena ndasku lho, Mas. Oh, Awakmu lali. kayak nyenul. Wis tak omongi to. Nek karo aku aja demek kena ndasku kok ya. Ndas kok ning Terus ya wanita berkepala Nul dua kok. Jainul kaya RB Wonorejo Jainul. Nggih ngeten iki. Penakne ya, Mas. Iya. Tukang sone ya Allah gandenge. Kuwi apamu kuwi? Apamu? Ya ora pernah? apa-apamu. Ya mau gandeng tok Ya mau seneng gandeng deh. tok. Nyawang gandeng kan seneng. Seneng aku, Mas. Iya. Kok kaya ora tau wadus Mas tapi ya. Alah. Lagi wae Tukang sol dilem. lagi atas nyekel kok Mbok adus lem. lho Mas Amu. Ganteng lah kok kaya ora tau wadus. Kaya tukang kendang ngono lho. Piye? Bojoku ngono lho, Mas selalu Enang. cantik, selalu bagus. Kok sih awakmu kok arep ketelunyur muni selalu cantik kuwi po tau dadi anak buahmu. Iya. Iya ora? Iya. Rungokne suara. Pelak Iya ya. tarungane jomong. Direkam HP-mu ndi direkam. Nyapa direkam barang. Ya direkam menawa nek kok tinggo delok-delok ning omah. Iya. Direkam. Ya takon rekam Mas, rekaman Mas, ge delok-delokan nang omah Mas. Ya nek wayah poso Mas ben gak kolu mangan. Kaya ngono ki lho. Edan suarane, jangkrik suarane Ana penak. wong nyindir kok edan piye ta? Suaramu kok Suaramu wedok kok bener wedok lho. Pedap. Terus. Carane piye kok iso suarane iso? Innallaha ma'asabirin. Artine Wong sabar diitek-itek kancane. wong sabar kekasih Gusti. Ora Mas. Kok iso ngono ya suarane. Kaya Bunda LP rumah sakit. Iya. Menapa lambemu? LP Sukaisi. Kuwi nang Jakarta. Kaya Bunda L to. L sapa? L sape. Nggo momotelo. Pak Dalang. Pak Omot. Kanca Mas Tomo ya. nggih, menika Pak Dalang, Pak Omot. Nggih. Awakmu kok karo kancane kok. Jane lek suara wedok Mas Tomo ya. Oh nggih sae. Nggih. Apa dijajal apa piye? Aja. Aja. Pak Omot. Piye? Nah, iki lho. Alah kok ya ngerti nek sing nyanyi ki kethek. Dikai panitia lho Iya.
diundang. Walah kok banget. Panitia kene iki panitia apian kok rumah saya. Biasane nak menehi ngono kuwi sak ontonge lho. Iya. Wah, aku ora doyan aku. Ayo. Cilik kok. Njaluk sing gedhi ya nandura dhewe. Wong bagus aku ngenteni. Hei, iki jenenge Cengkok. cengkok rudale Israel. Oh berarti Udah. Nah, kleru Mas. Apa? Iki nek jenenge ning nggonku cengkok kali cewek. Iya medion enak. Ya Medion iki desa kali cewek nggon. Iya kan ngono kae. Dadi ben isuk ki Mas, aku angger budal sekolah ki biyen jaman biyen iki enek ting. Ting ya. ting apa kuwi? Ting pleding. Iya. Rumah saku lek lampu ting ngono Kan kae. berantas ting pleding. Angger isuk nu tenan. Prok. Makanya saiki pemerintah kan membangun setiap rumah diwajibkan harus ada WC, Ya, mandi. toilet. Untuk apa menjaga kebersihan lingkungan. Lingkungan ngono lho Mas. Oh, paham lah gue. Nek kene ya padha. Omot Mas. Pak Omot ning pojokan. Iya ta Mas percil. Lah tugot apa amat aku. Mosok ya sret. Sadar itu. Aku ngenteni. Ngono lek. Pian tenan wis pokoke. Kang, Ini Nembang. rangat get ini jadi nyapoy. Ora Mas. Ngono iki upama swara lanang lu ya iso no. Iso. Soal lanang sing piye Nduk Cayu? Carane iso? Nggon sikil Mas. Sikile piye? Carane piye? Iki agar mingkup lho soalnya wedok to Mas. Oh, berarti kawit mau ngene iki Wedok. cilik wedok. Nah, mergane nek sing dikempit. Lho. Oh, Ada lanang. penekanan dari dalam. Penekanan dari dalam suaranya jadi energinya. Bukan lho, kecil. ben lanang lho. Nah. Marang mega. Oh iya. Oh iya. Sepo enak ngono kuwi lho. Kempit kita Terus nale. Pak coba ganggu. Kene ming pengin jajal ngono lho yu. Aja ngono to Mas, aku ki karo Pak Eko ki wis dianggap aku ki adike dhewe. Heeh. Aja mbok kaya ning ngono aku darani wedok. Iya. Ngono lak ya malah gak ingin to Pak Eko. Iya. Lah tapi putrane Pak Eko. Kawit mau nyawang awakmu nembang. Ero mamae nyanyi. Gitu. Mama Muta. Iya lah engko disangoni mamah ya Le, tenang ae. Mau disangoni Mas Pert pira? Yo masa yo langsung mbok seter ayahmu. Ora. Enggak. Gue didomne karo kaca-kacane mau. Janji ko eling soma sing pias Le. Kula digiyot condasmu lho kemana. Urung tau digejah kowe. Aku pengen ngerti sing ndi ngono lho panggonane. Nyapa mbok golek ora usah. Nyapa? Arep tak sogrok. Mbok kowe tak sogro. Mas Enang. Ndak neo. Aku arti sogro lho Mas. Maksudnya manggone ning ndi kuwi lho sing mbok umpetne. Lek enang apal enang. Apal. Apa lu tak dadi videone kok. Timbang karo wedok lu mending karo ngene iki ra iso meteng. Aman. Nah iya karo wedok Monggo Pak Amut. Ayo Pak Amut. Pak Omot.
Mot. Pamat lho kuwi pamat. Nimas ingsun prasepa Kepiye dia? sinak senan bumi langit Janjiku mring sliramu sineksenan bumi kelawan langit napa dia. nggih Kang Mas? Iya. Oh, kula nggih mekaten Kang Mas. Tapi yo rasa ngono kuwi to. Kuwi kembangane Oh iya. ben semangat. Oh dia. Ayo tutokno Mas. Tekan ndi iki mau diajeng. Tekan ndi? Ben aja ngomong. Sing oh iya ta. Apik Mas. Iya diajeng ora usah grayang-grayang iki wuluku do jemburu. Lah mbok kira aku demit apa piye kok. Ayo. Tangi sing Ayo ngapuran aja Mas. Iya diajeng. Loh, Nul. Piye Mas? Ngeterne adike sontek. Nganu arep timbangan. Timbangan. Posyandu. Arep badhe posyandu. Kowe iki digendong ngono kok ya nyengkal to. Lah piye to? Ki apa e? Lah kono ya empuk nek kempitan. Teko pundi kowe? Tangi Tangi sing iki duweku aja nganti mbok kejar ngenteni padyang ngero. ya jeng kowe kudu gelem karo aku Aduh penak Mas. wes ta. Ya ampun royokan ya royokan mbok jerokok. Lah piye to adegane ngono kuwi? Gandrung-gandrungan pacarmu sing sijine teko. Ono lho ceritane iki. Dadi kowe iki Terus oyong-oyongan direbut. Ceritanya aku begenggek ngono to iki. dengan dasmu. Maksudnya pacarmu loro. loro. Loro kowe wedoke siji, kowe iki tak gawe rebutan lho. Ngono. Walah kaya enang dek ben. Ya. Ya lah. Tahu. Terus. Aku nek trimane wong loro gak krasa, Mas. Ayo kabeh rene. Nak kadung dingkati tenan malah bosok we. Gel aku. Terus nanti? Sabar ya. Asik. Terus nanti? Bajing laut. Alah. Kose to. Bareng kono kose ya bojone sing asli bringis. Awakmu pong lilani. Lah ngapa? Lah kuwi nek karo aku ora masalah lho. Ora masalah. Terus nanti? apa? Oh iya. Sinden kok ya mbok kaya ning ngono ki mbok kira ki apa e? Terus ayo. Mbok kira hengki mbok piye? Iki ngono gak pasangan ki ndas asli, Mas. Mosok. Lah wong gelungan ki lare dituku 100 juta ra tak wehne. Lho lah ya wehne wong 100 juta. 100 juta Ora lumayan. tak wehne, sumpah. Lah nyapa? Lah sak ndase. Oh iya aja. Aja lah sandase. Lah aku nek rao piye? Iya. Ya kayak indas truk ngono kae. Kuwedi emang ngomong ngene. Termasuk kiri. Daster si apik, ndas ledok. Pun penarak riyen mangke melih. Mengko meneh. Alah Monggo mlakune katindakan kuwi lho. menika. Ya Allah. Nuwun Gusti. sewu mbok bilih Nggih, wonten menika. lepat.